Jadi penduduk surga punya kesibukan sendiri yang beda dengan nasib yang dialami ahli neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhisimun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Ngucap nuntut maksudnya. Mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah janji bil ba'si kelan anane tangi sangka kubur. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku wong sing bener kabeh fihi fil wa'di bil ba'si. Qala dawu sapa Allah taala ma yang zuruna illa sayhata wahidah. Ma yang zuruna ora padha ngenteni sapa kufar ay ma yantaziruna ora ngenteni sapa kufar illa sayhatan kecuali sak bengokan wahidatan kang siji. Wa ya ta sayhatul wahidah nafkhatu Israfil iku tiupane malaikat Israfil. Niku lho meniup sangkakala al-ula kang pertama. Tak khudu kang ngalap apa sayhahum ing wong akeh. Wa hum halite wong akeh ya khisimuna iku lagi para padu sapa wong akeh, lagi berdebat sapa wong akeh. Bitasdid lan tasdid. Asluhu te asline lafat ya khisimunu yahtasimun lafat yahtasimun. Nukila den bida apa harakatu ta'i harakate ta'ilal kha'i maring kha wa udhimat. Lan den idghamna apa ikilah tak fisodi ing dalam sod. Ewa hum tegese utawa wong akeh fi ghaflatin ing dalam lali anha saking ikilah sayha. Bita khosumen kelan tukaran para padu maksudnya wa tabayu'in lan jual beli wa aklen lan mangan wa syubren lan ngombe wa ghairi dzalika lan ing dalam mengkono-mengkono kabeh. Wa fi qira'atin yakhsimuna kaya dribuna ku nafat ya tribun. Yakhsimu tegese madoni sobadum sebagian wong akeh badon sebagian sing liya. Fala statiuna mengko ora padha kuwasa sapa ngakeh tausiatan ing ngekeki wasiat. Ayusu tegese ora kober ento paring wasiat sapa ngakeh wala ila ahlihim. Lan ora maring keluargane wong akeh yarjiuna bali sapa ngakeh min aswaqihim saking pasar-pasare wong akeh wa asghalihim lan kesibukan-kesibukane wong akeh. Mesti kiamat iku wong ning pasar ora kober mulai sekali terjadi wis langsung kiamat maksud. Bal yamutuna balik mati sapa ngakeh fiha ing dalam sayha. Wa nufikharan den tiup apa fisuri ing dalam sangkakala. Wa ti asuru qarnun nafkhati saniyah iku sangkakalane tiupane bengokan sing kedua. Lil ba'si krana tangi saka kubur. Wa bainan nafkhata ini lan iku ing atarsian dua tiupan arbauna te 40 pane sanatan taune. Jadi tiupan pertama wong sak donya mati, tiupan kedua ditangekno kabeh. Nah, antara keduanya niku jarake 40 napa tahun. Faidan mengko nalikane mengkono, hum utawa wong akeh el makburu tegese wong sing dikubur kabeh. Minal ajdasi sang pira-pira kuburan ayil kuburi tegese pira-pira kuburan ila rabbihim. Maring pangerane wong akeh yan siluna metu sapa wong akeh, ya khurujuna tegese metu sapa wong akeh bisuratin kelan cepet. Kalu padha ngucap sapa ngakeh il kufaru tegese wong kafir minhum saking ikilah para manusa. Ngucape ya wailana. Utaya tambihi krana makna tambah ngelingno ya wailana duh cilaka kita ya halakan. Duh cilaka kita. Wa te wailun iku masdarun masdar. Lafi lakang ora ana fi'il kemujud min lafdihi sange lafi lakang ora ana fi'il kemujud lahu kedhe masdar min lafdihi sange lafate wailun. Ya wailana mam ba'atsana mim marqadina. Man ta sapa iku ba'atsana ngene sapa mana ing kita mim marqadina saking turu kita. Li annahum krana sak temen ngake kanu ana sapa ngake bena nafkhota ini antarane tiupan loro na imina turu kabeh.
Lam adabu ora den siksa sapa ngakeh. Terus hadza ma wa'atar rahman. Hadza utawi iki il ba'du tegese anane tangi sangka kubur kuma perkara. Ai ladi tegese perkara. Wa'ada ingkang janjekno sop bihi ing ladi sapa ar-rahmanu Allah sing rahman. Wa sadaqa lan bener fi ing dalam ladi sapa al-mursaluna biro-biro para nabi. Aqarru padha ikrar sapa wong akeh khinalang faus kirane ora manfaat ing wong akeh pak ikraru ikrar. Wakila lan den ucapno pengene yuqalu lahum dzalik. Yuqalu den ucapno lahum maring kufar apa dzalika dawuh hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Ing kanat ora ana utawi iki kejadian iku ila sehatan kecuali bengokan wahidate yang suci. Faidan moko nalikane ngono gum te wong akeh jamiun utai sakabehane kabeh ladena ana ing sanding ingsun. Indana tegese sanding ingsun mukhduruna den hadirna kabeh. Fal yauma mongko ing dalam iki dina la tuzlamu raden ngani ngoyo apa nafsu nawawaan sean babar pisan. Saat itu enggak ada orang yang tertolimi sama sekali. Wala tuzzauna lan ora den wales sapa. Fal yauma la tuzlamu nafsun se'a wala tuzzauna lan ora den wales sapa kabeh sira kabeh utawa nafsun kabeh. Ora den wales sira kabeh illa ma kuntum illa jazaa'u ma kecuali piwalese perkara kuntum kang ana sira kabeh iku tak malu nek nglakoni sira kabeh. Inna ashabal jannati sak temene pira-pira penduduk swarga al yauma ing dalam iki dina iku fi syughulin ing dalam kesibukan. Fi sukunil ghin iklan sukunil ghin syughlin wa dhammiha lan dhammai ghin syughulin. Amma saing perkara fihi kang iku ing dalem ma ahlun nari utawi penduduk neraka. Jadi penduduk surga punya kesibukan sendiri yang beda dengan nasib yang dialami ahli neraka. Mimma sing perkara ya taladaduna kang rasa enak sapa ahlul jannah fihi ing dalem makaf didodil abkari kok dene ngumpuli pira-pira prawan. La syughla. Ora ana ketungkul iku maujud, ora ana kesibukan iku maujud ya abuna kang payah sapa ahlul jannah fihi ing dalem syughla. Di anal jannah ta korona sak temene swarga iku lana soba iku ora ana repot iku maujud fihi ing dalem jannah. Penduduk swarga iku sibuk dalam kenikmatan, fakihuna tur enak-enakan kabeh, naimuna tegese nikmat-nikmat kabeh. Khobarun sanu te dawu fakihun dadi khobar sing kedua li inna kedua inna. Wal awalu te khobar sing awalu fi syuhulin iku lafat syuhulin. Dadi inna ashabal jannati fi syuhulin ing dalam bukan fakihuna tur iku seneng kabeh. Dadi syuhulin pertama khobar, fakihuna napa? Khobar kedua. Hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqin. Hum utai penduduk swarga, utai dawuh hum iku mubtadaun mubtada. Wa azwajuhum lan pasangan-pasangane ahlul jannah fi dhilalin iku ing dalam iyup-iyupan. Jam udzullatin utai lafadz dhilal jam lafadzullah. Au dhillin tu jam lafadzillin. Utai dawuh fi dhilalin khobarun dadi khobar. La tusibu tegese ora mekenani ing wong akeh apa asam susrengenge, la tusibuhum apa asam susrengenge. Alal aro iki kang ing atase pira-pira padi-padi iku namane padi-padi. Jamu arikatin iku jamak wawa utawi arikah utawa wawa utawi iki iku asariru iku ranjam fil hajalati ing dalam hajalah. Hajalah iku maknane padi-padi sing dienggo nganten iku ana apa cara mriki niku. Hajalah pokoknya mereka dalam kemewahan ibarat napa penganten itu. Awil furusi utawa nikmat ing dalam permadani fiha fil jannah. Mutaqiuna khalidu santai kabeh. Khobarun sanin te lafat mutaqiuna khobar kedua. Muta'alliqun kang dita'alluqno muta'alliqu ala kang dadi muta'allaqu ala kang dadi ta'alluqe lafat ala. Maksudnya ngeten, mereka lungguh santai alal aro iki. Jadi mutaqiuna dadi muta'allaqe lafat napa? Alal aro iki. Mereka duduk santai alal aro iki. Lahum tetap ketui penduduk swarga fiha ing dalam jannah faqiatun ta entuk keenak-enakan. Walahum lan iku tetep kedhi ahlul jannah fiha ing dalam jannah mau te apa wae yadauna kang angen-angen sapa ngake. Jadi penduduk swarga angen-angen apa saja kesampaian. Ya taman nauna tegese kang angen-angen sapa ahlul jannah. Dan iki sing penting salamun qaulam mir-rabbir rahim. Salamun utawi napa kalimat salam utawi pernyataan selamat mubtada unti dapat salam mubtada
Kawalan Khalid den ucapno bil kawali tegese den ucapno utawi khobaruhu kang utawi khobare salam mir Rabbir Rahim saking pangeran kang akeh welase bihim kelan ahli jannah. Ayaqulu tegese dawuh sapa Allah lahum maring ahli jannah salamun alaikum rupane dawuh salamun alaikum. Iki cerita-cerita sing gampang-gampang guys. Nah sampean kepengen paham ilmu swarga kok ora rasane napa. Kok angel menerangno. Pokoke ning swarga iku kepenak napa? Kepenak. Tapi sama nak terangno swarga niku yes pokoke swarga. Ora usah bayangno mlebu swarga. Dimulai sakniki. Ya nak ya khisimun ngaten wae kan apa ketika terjadi kiamat niku tak khuduhum wa hum khisimun. Jadi manusia itu takdire iku seneng tukaran. Karena tadi ya, sengketa yang mari tukaran, pendapat baik yang masih nyari yang terbaik, sama-sama kebenaran nyari yang paling benar. Karena manusia itu dari awal kurang penggawean. Jadi barang apik cek diperdebatno dengan yang luwih napa? Apik. Sehingga bayangannya pangeran niku sok ben nak kiamat kapan saja terjadi ku wong lagi sibuk para padu, lagi sibuk gegeran. Wes iku wis mesti. Karena tadi manusa niku mun watak dasare niku konflik. Ya tadi misalnya pengurus masjid bahkan mungkin organisasi-organisasi perdamaian itu pas rapat ya tukaran. Padahal organisasi ini perdamaian. Ya tapi pas rapat lalu solusinya apa? Solusinya begini sih, tok debat gini. Padahal napa? Organisasi napa? Perdamaian. Tapi ya tetap tukaran. Asal cek manusia itu tukaran. Uniknya lagi manusia itu kalau ingin damai juga harus punya alat untuk tukaran. Nah orang ya tidak. Makanya kalau nanti ngaji kitab dalam salah satu kitab ada makalah gini. Idza arad ta'asulha fasta'id dalil harbi. Kalau kamu ingin damai, maka siapkan alat perang sebanyak mungkin. Karena logikanya gini ya, kalau misalnya ada bajingan atau penjahat, dia punya bom, punya pedang, terus kamu sebagai orang soleh tidak punya apa-apa, bisa nggak bergening perdamaian? Kan nggak bisa. Mereka terpaksa damai karena kamu punya senjata yang imbang. Jadi kalau musuh kamu punya nuklir terus kayak gak punya apa-apa, ayo damai wae. Kono kan rugi damai. Wong tak bom kena kok damai barang kan gitu. Makanya kamu harus punya senjata yang imbang. Makanya dalam tafsir-tafsir itu diterangkan ketika Allah menyuruh kita wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khaili turhibuna bi aduwwa. Kamu umat Islam harus menyediakan alat perang sebanyak mungkin. Itu bukan berarti Allah menyuruh umat Islam perang terus mboten. Dalam keadaan dunia yang banyak gesekan seperti ini, orang itu bisa damai justru kalau sama-sama punya senjata. Dan itu teori itu dipakai seluruh dunia. Segamane cara sing didelok wong akeh sing ora jare. Misalnya Amerika kan terkenal dikjaya, Korea Utara ben dirgani Amerika kudu gawe senjata sebanyak-banyaknya. Ya sudah seperti itu sudah teori yang dikatakan Quran. Mata dolim itu nak ora diimbangi ya mesti yang satu diinjek. Makanya dalam fikih Islam itu lucu. Fikih rodok jorok tapi gelem ra gelem kayak kudu setuju. Ya cara fikih itu kayak di bojo ayu cek elek. Nak ra gelem mbok kumpuli ra wajib mbok nafakoi. Jadi kono iso ngancam gak buka dhuwit ra takai. Ajane rodok jorok fikih. Itu cara fikih memang gitu. Perempuan itu tidak wajib melayani suaminya jika tidak dikasih nafkah. Nah, lucunya fikih yang merovokasi sing lanang dan wong lanang ra wajib nafkahi nek ra dikai iku wis ora usah terangno iku opo. Jadi fikih itu karena ngikuti teori umum. Makanya Mbah Mun itu fikih kata beliau itu aku mbek fikih ini ra cocok. Aku ape omah tapi dagangan perkara itu. Tapi memang secara prosedur fikih gitu. Mana wong kire-kire itu pancen wis ora entuk jatah kelon karena ra iso nafkahi gitu. Itu cara pakai. Memang seperti itu. Karena kire kok pola, napa? Kire kok pola. Kalau nak kire kudu ganteng. Jadi orang entuk jatah sing wedok sing seneng lah itu ijek entuk jatah, tapi nek wis kire elek ya wis nelongso perkarane memang jadi karena seorang istri wajib melayani suaminya jika tidak kodak nafkahi. Bahkan menurut fikih Islam itu boleh
Rafa. Jadi oleh rafane hakim. Pak Hakim suami saya kiri itu boleh. Dan itu bisa diceraikan oleh siapa? Hakim. Jadi rafa. Karena tadi manusia itu yakhisimun apa? Di mental konflik. Dan mental konflik itu tidak dihilangkan Allah sama sekali kecuali nanti setelah di surga. Makanya Allah ngendikan apa? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Jadi sifat drengki, sifat hasud itu dihilangkan nanti setelah di surga. Artinya di dunia itu antar wong soleh ya mesti hasud. Mana ada sing ora soleh, sing soleh wae kudu hasud. Ya senine ngono. Waktu Indonesia ini rebutan dari presiden iku geger, rebutan masjid geger. Bahkan rebutan ngeklaim nak salate paling sah, torekoe paling bener iku ya geger. Padahal yang ngerti otoritas itu yang pangeran, tapi manusia tetap menang kalah, wae geger. Besu sak PT nak seneng dalan ya geger. Kalau sering Pak besu balapan itu kadang nggih sak napa? Sak PT, sak PO itu. Karena nanti bayangannya pangeran itu ya mesti terjadi yang pangeran sing ngendikan kiamat itu tak khuduhum wahum yakhisimun. Jadi ben ora men yasinan tok ora paham tak tulung. Bangunan ora paham bangeten. Wahum fi ghaflatin minha bitakhosumin wa tabayu'in wa aklin wasyubin. Mesti manusia itu de mental takhosum saling berebut. Makanya cita-citane Sayyidina Ali dawuh Sayyidina Ali ana awaluman yatsu baina yadayi rahmanil khusumah dari Sayyidina Ali. Saya nanti pertama ketemu pangeran itu akan melaporkan musuh-musuh saya. Jadi cita-citane dene ngono. Aku lah di rencana ngono. Aku lah di ben seru no. Jebule bareng lapor ku alah wah ya nyoro. Sayyidina Ali pede wae anak gue wis lapor jebule. Salah. Karena apa? Ya itu tadi. Manusa iku wis pokoke ngono. Pertama manusia itu Nabi Adam. Iku ya wis geger mek malaikat. Dari pangeran Adamu khalifah, dari malaikat khalifah kok manusia mesti seneng geger. Tapi malaikat protes iku ya geger dhewe. Wong pangeran sing duwe kawula kok ngangkat digegeri. Jadi mengan pangeran ra trimo. Wong aku sing duwe makhluk gawe aturan kok mbok gegeri. Iku pangeran. Jadi manusia pertama iku seribet. Pertama ribet mek malaikat. Bareng Qabil mbek Habil ya ribet mbek dulur. Mulai dhisik perkara wedokan. Jadi sekunane kuno wedok mari ribet. Gak ono wedok tambah ribet. Wis pokoke donya wis ribet wis dinikmati wae no. Wa sallam rabbi alaihi